Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak nang tawang mangu nganti lingsir sangengene ono kene aku nunggu kowe lijan sini kandane alesane nyelake sapa wonge sing ra gelo kadung dandan wong ayu kowe ora teko yo jane lok tenan danang laras padahal lagi pisan iki ana ing desa Clepor. Muga-muga dados langganan nggih. Muga-muga pisan terus termuntun sak lawase dadi lengganan ana ing dusun. Biasane nek pun pek pisan iku terus mengke sak teruse. Pek pisane terus krasake pek pindho tuman. Jenengan ki lho. Lah piye? Ayo dilaju. Cancane kowe nang ngendi? Kelagetmu sing tak tunggu kowe ngajak nang tawang mangu nganti lingsir sangengene ono kene aku nunggu kowe janjine kandhane alesane nyelake sapa wonge sing ra gelo kadung dandan kowe ora teko sing salah sapa nok wis dandan kok ora teko sing salah sapa nggih salah jenengan ketoke bacut keturun dadi lali wis saka hawane iki kan ya mulai piye sejuk-sejuk sithik rada anu wis dadi rada udan nggih Pak nggih dudane pisan nyang awak ya rada kula mboten tau dudane niku Pak maksude ngen griya kula ten le mboten nate diudani udan pisan lak penak banget ora nek ya gelem dudani. Ayo nok iki kajake jare nyewa. Cancane kowe nang endi? Kelagetmu sajak nyumpani. Atiku jane kowe kencan antara wanita liya.
pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis ngumpuli madu kaya bisa rontoke jantungmu setengah mati aku naksir kowe pasar Dorimas ning Surabaya aku ngerti sampean seneng kirana sire-sire sadudek kulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersirlan watake wong lanang yo oi yo oi yo manis dek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manise ngumpuli matu kaya bisa rontoke jantungmu setengah mati aku naksir kowe pasar Dorimas ning Surabaya aku ngerti sampean seneng godha sire-sire sadudek kulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat watake wong lanang sih matur sembah nuwun la
Catur Mas Sutris wonten ing Sumber Lawang. Mas Suharno wonten ing Mumbu. Mas Yanto wonten ing Mending sugeng midhangetaken keluarga besar Telepor. Taman Juruk. Aja lali mawelengku. Oke mas, janji-janjimu. Aku kan setia satu anteni nganti sayangku. Yo, Kor. Seniwati telu Mbak Rini, Mbak Intan, Mbak Uni. Modelan mudi ning taman juruk ning pinggir
ayu pepujanku hati susah mung kangen siramu ya wong ayu tak lunga kok njobo jane lho. Pira regane tak. Go pasaran. Tak teri sing Kalibata. Ha. Ning ketok ya tahu ketok. Lah gacah. Lah iya wong ya anak buah kok ya. Nggih ketok wis tahu ketok. Tunggal seperguruan. Nggih. Ya luar biasa. Aja semangat. Ini hari dan semangat. Oh semangat sekali. Oh nih gembretek dimanapun tempat tuh harus semangat. Ya, gitu. Ada mendut-mendut panggungnya. Panggungnya rajin loh. Dan yang laras yuk. Aja semangat wong bagus. Ora suwe aku bali.
ya masuk dina minggu sing tak tunggu kowe ngejak no tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku tunggu kowe lali janjine kandhane alasane mangkelake sapa wong sing ora gelem kandan kowe ora teko Bung Markun menikmati. Arep munculke eta lagu anyar eta. Iya, betul. Pamer putu kita. Sampai digarap Mas pamer putu. Janjane kowe ngendi? Gelakatmu sajan ngobreni. Ayo. Atiku sujan. Danang Laras Indonesia. Iya. Juga Mas Tarno Tania Jaya Tanjung Priok Indonesia. Yang dari Bali ya. Sing tak tunggu kowe ngejak no tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe Ciwel lali janjine kandhane alasane mangkelake sapa wong sing ora gelem kadung dandan kowe ora teko janjane
laras suarane. Dipasarke sesuk Pak Markun. Jenengan lak gene sok ya tampa gong to. Ter regane iso dirangi-ringke ya ora, Cok? Lah. Oh ya dirangi-ringke ya dilumake miring mengkurep ngono barang. Mau nek miring terus ya kesel, ya ra cus. Aku nganteni margule mrene janji janjimu. Aku bisa nampani lara asmara. Ya, yang ya. Tanya Jaya. Fotomu sing no HP-ku wong ayu tak jawab rinten lan dalu andeng-andeng no pilingan dipandeng so yo tabel kelingan ayo tan rindu-rindu yen aku rindu nyawa kapotomu nambahi kangenku tasawang tambah ping 8 katon ngalem nempelno dadaku sergepet to heeh to terus dah terus hawa kok adem sampai selesai hawane kok adem kaya ngene ta ki adem banget ya aku oh iya kene sing adem kene ya nak doaku sayang aku kenal dekat suara jroning batin Matrodong kinasih dan laras goyang bu sumuk fotomu sing no HP-ku wong ayu tak cawang rinten lan dalu andeng-andeng no pilingan dipandang to nyot kenging ya rindu-rindu yen aku
Aduh men. Tak putri rono nek. Melocot kaya ngene kok. Yo, tekke. Selalu terbayang doaku sayang, aku pengen nandang kasmaran. Serangin capek dan menang, oh semelang besok yen renang konanding. Ja. Sembah Ayo Bu, kita goyang bareng Bu ya. Ibu Maria. Ayo ya. Masuk. Elingo marang janjimu. Ayo ya. Ayo ya. Iya iya iya. Iya iya iya. Ayo Bu. Tombol kesel olahraga siang ya Bu ya. Wong sing tak tresnani. Rasane lara dadaku, wong bagus kowe lunga ora pamit aku. Saiki ada benangmu mung kaceku ning tanda katresnanmu. Ayo Pak ya. Dukun dadi nalika piye kowe isih ngandhe ana mrene isih tak gawa Ora bisa asik. yanmu Hae, hae. hae Lah. wis dari bojoku apa ora Los. los ke Aki tambahnya wong bagus wis kangen ketemu sliramu. Kacuku ning tak jak nunduk beliau wong bagus kumpul karo aku. Ayo Bu.
Monggo ibu-ibu doyo joget yo. Selak bubar. Masuk Pak Marun. Najan aku bocah luno. Pancen tresno aku intan Pancen isih tak hilangkan Napa Ibu? Ajeng nyumbang lagu. Mbak sinten niku? Mbak Yanti ya? Siap. Apa kowe ra kelingan? Fokus Multi Media. Mas Tomo MC Janela.
kebangetan uripku iki pati kados putih ayo ayo benjang kula tumut sinten bapak ibu sampun boten wonten sajen. Bapak Purwanto Supardi. Seko kene tak sama kaya antri sajen tenan lho iki. Lho, syutingane apik banget. Ola kowe karep ngomong kaya antri beras ae ngono-ngono. Iyalah, mbok walik. Kaya antri sembako. Lah iya nggih Pak nggih. Monggo Pak. Iya. Apa pancen wis nasibku urip iki tanpa bapak ibu. Iya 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 iya. Elang sodro ning batinku. Aku dadi bocah yatim piatu. Apa sinten bae Kang Badhe? Dono sepaten lho. Iya iya. Menerima sumbangan iki. Iya iya. Iya iya. Peteng dedep lali mangan buka ati kang kebak patobat Iya iya. Iya iya. iki awan apa bengi kebangetan uripku iki terus Gusti paling ngamargi kesang kula pacek katon putih benjang kula tumut sinten bapak ibu sampun boten wonten apa pancen wis nasibku urip iki tanpa bapak ibu nelong sodro ning batinku aku dadi bocah yatim piatu. Terima kasih Mas Tomo. Atur dulur-dulur Pak Enanda Oh iya, siap Pak. ugi Mbak Pak Yari wonten Gebyok Kowe pasatiam nyaram-nyare pacar sing tak tresnani tinggal aku golek liyane kamu dadi tombo ngobati ati sing lara muga ikhlas nampa tekan besok nganti tuwa kowe sing paling ngerti marang kahanane ati aku mau semangati nusa beloku ning brebes milih
suwun Gusti pun maringi sing karyono sing pergi biarlah pergi ana kowe sing anjani. Nemu kowe pas ati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane tekamu dadi tombo ngobati ati sing lara muga ikhlas nampa tekan besok nganti tuwa. Kowe sing paling ngerti marang kalane ati aku mau semangati usap eloku sing brebes mili bujane ati kinaya kembange wangi sabar-sabar no ngomong aku muga selawase dadi siji. Matur suwun Gusti pun maringi Pak Mariono nemu slirane ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti DPR RI Pak Mariono yang pergi biarlah pergi ana kowe sing ngancani. Pandoro. Katur Pak Yeri, Mas Danang, Pak Tukiman Watu Gajah, Mbak Tri, Mas Rimembo, Mas Mali. Ngerti kon goleki bot-bote kepengin ketemu. Oh iya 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 iya. Ajan aku tak parani oh nguruti karepe ngati Bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinendal atiku tutup metes si pipiku. yen pancen wis ora tresno kok ya kandha sing prasaja aja gawe gelati Aku ora akal jodeli aku tak ndongake buri asik ya. Ndang. Mugi-mugi Buria sale Pak Paryono niku saged langgeng ngantos kiki kaki akhiran ini. Amin. Sukses anggenipun ngemban dhateng masyarakat. Amin. Ibu Geria. Nggih. Gayamu ya Jadi rapopo rezeki anak soleh. rapopo ya ya Ini Mo. apa-apa lagi membutuhkan. Iya rapopo mo iki kabeh rombongan ikhlas nggo kowe lho Ikhlas, ikhlas, Dek, ikhlas. Sumpah. ikhlas Ya lillahi kowe nyawang aku po ya tegel. Iya, ora tegel, ora tegel. ora tegel wis ndang ngono lungguhan iki nek gen tambah neh dikeki neh Iya iya. Ya. kaya ngene lelakonku piyen apa kok dadak yen pancene ditinggalke kowe celak ati saklawase Saben dina mung ngalamun roning sepi sampun manut toh lambene toh aku tansah katulung
nerusake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku kanca-kanca yoga nggih ning dinan mengke ajeng mantuk madang sik aku ngerti nek nggonamu ki ngomah ra nek tadah wis dicepake engko madang sik ya oke Pak mongko Kang Mas katresnanku ana bisa tinoko cendaan prasetyaku Bapak Ibu sekalian saking keluarga besar Siwala dan Angkaras fokus